Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafiyah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah bi wasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsiral Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib duna ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alih bazal kitab nafa'ana allahu bihi wa bingulumihi fitaraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Yunusah. Surat Yunus. Surat anyar niki surat Yunus. Makiyatun. Surat Yunus niku surat sing bangsa Makia sebab okeh hayat tumurun neng kutha Mekah. Ana Madiniyatun niku mengke okeh hayat sing tumurun neng Madinah. Nek niki Makiyatun. Illa qaulahu ta'ala kejaba pengendikane Allah Ta'ala. Ngendikane Allah wa minhum mayyuminu bihi wa minhum malayuminu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Lah ayat ini sing nang Yunus sing ayat niki fa innaha mongko sak temene utawi ayat iki iku madiniyatun. Madiniyah li annaha krana sak temene utawi sak ayat iki iku nuzila diturunake fil yahudi ing dalem kalangane wong Yahudi sing jaman semono ana Bani Nadir karo Bani sapa kae. Mi'atun utawi surat Yunus iku ma'atun satus watis ngu ayatin lang songo piro-piro ayat. Surat Yunus ini ono satus songo ayate. Ayate satus songo. Alfun sewu wasamanumaatun lan wolongatus wa ihda lan siji wa arbanguna lan patang puluh apane kalimatan kalimai. Sementara kalimah
kalimah niku kata. Kata, kalimah niku kata. Kata iki ya mung sak kata. Misalkan ana kalimat bahasa Indonesia, bapak pergi ke sawah, niku ora pirang-pirang kata disusun. Langkung bapak niku kata. Pergi niku kata. Mula sak kata sak kata. Katane ning surat Yunus niki ana 1841 kata. 1841 kata. Ambuwe Imam Nawawi Al-Jawi ngangge tafsir Munir ngantek kata wedito. Gek rusake kita, nek kaya kita niku rusake utang we lali nek awake dhewe. Wah parah. Iku benar-benar parah. Utang jelali. Wah, wis. Wis. Imam Nawawi kata yang ada di dalam surat Yunus wis diitung gek jenengan utang mah lali. Kudune kan diitung. Ngelali yo, oh ngelali. Hebate meneh nek niki. Sab ngatu alafin pitongewu. Hisab ngatu alafin pitongewu. Wahom sumaatun lan limangatus. Wawahidun lan siji. Wantisnguna lan sangang puluh. Apane harfan hurufi. Ora mengkur sekedar katane ning huruf alif ba ta'e ditung. Ya alif ba ta sing ning surat Yunus kaya sing dhuwur mau nika wa minhum may yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi niku ditung sak huruf-hurufe. Wa minhum wa siji mi em mim loro nun telu ha papa mim meneh limo dadi wa minhum niku ana limang huruf man min karo nun loro pitu isen yuk minu ya hamja terus mim nun papa 11 man loro telulah itu tuh huruf e nang surat Yunus niku huruf e ana 7000 hisab ngatu alafin ana 7000 591 huruf e niku ana 7500 huruf ini. Terus nek ngaji Quran dunjai sak tafsire dunjai sak maknane dingen-ngen dipahami isine niki enten satu jaminan saben-saben sak huruf nekake ganjaran siji nekake ganjaran 10 saben-saben sak huruf nekake ganjaran 10 7541 ping. Ping piro? Ping 10. Serasa bangane kleru. Wah wis pokoke opeh. Nah opeh nah. Sementara nek Quran diwaca versi tadarus, diwaca versi deres nika sak ayat sita.
nek ditafahumi ditadaburi maknane sak huruf 10 ning nek diwaca model tadarus model terus kae sak ayat sita wa minhum may yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin sita nek bener min sita nek salah dosa dunjai wa minhum iku setengah sangking dheweke kabeh wong Yahudi wong Nasrani manutawi ana wong yukminu kang gelem iman sapa dheweke bihi bihi niku iso bali ning Kanjeng Nabi iso bali ning Allah dadi ngerti to niki dunjai wa minhum lan iku setengah sangking golongane dheweke kabeh man ana wong layu minu kang ora gelem iman sapa wong bihi kelawan Allah wa kelawan jenang wa rabbuka utawi pangeranira Muhammad iku aklamu luweh ngudaneni bil mufsidina kelawan wong-wong sing do rusak rusak iki sak huruf 10 sak huruf 10 kayak ilmu mawes pirang huruf hitungan mawon. Yes. Mulane sing jenenge ngaji Quran secara tafsir niku pisan arang anane ping pindune arang tertarike. Arang wong tertarik. Malah seneng ngapalke mbangane ngaji ngonceki. Padahal wajib iki ngonceki ora ngapalke, ngapalke Quran ki ora wajib. Tunek ngantek ngapal ke Quran wajib berarti jenengan-jenengan wajib apal Quran. Eh, barang wajib ini orang ditandangi dosa. Kayak kamu kan jenengan ke ojone apal Quran wadukhawe kacau. Yagi wadukha. Wadukha kacau, watini kacau. Hehehe. Wal duha pindah sabihis watini pindah wal ngasri kulak kuale ini apal Quran ngapal ke Quran wajib berarti oh, dokter dosan kabeh wong mayoritas dora apal Quran ning mek ngunjai Quran tadabur tafahum wajib sebab arep dinggo penuntun arep dinggo panduan arep dinggo piwulang pituture urip ben urip iki do nganggo Quran makane ngaji tafsir iki wajib wong terus ngerti terus kon derek ya ngerti terus derek ngerti terus derek sing wae gek dilalae nggugurke ngaji sing sifate wajib jenenge tadabbur tafahum Quran niku jebul enak malah penak bangane ngapalke penak tadabbur bangane ngapalke penak ngonceki nek ngapalke itu kabeh ngengen-ngen maca terus setor apalan ngengen-ngen maca terus setor apalan nek tadabbur karo tafahum maksudnya tadabbur niku ngengen-ngen karo memahami niku penak teko tenguk ngrungokke apa nak mantep. Eh, semeng teko tengok ngurung oke. Swedana. Karo kelas kelus. Wangun tenan. Tenor. Kelas kelus sudut wangun gede. Gugurke kewajiban. Padahal kan wong arep kelas kelusane krungu. Wong sing digunakake kudu cangkeme ning kupinge. Kupinge krungu mlebu, kupinge krungu mlebu. Kelas kelus. Wangun ya sing kelus harmoni.
makane nek do iso ngrasake apa yang menjadi aturane Allah Subhanahu wa taala niku, kemudian terus diikuti, niku paling penak. Ning wong iki jebul seringkali bentuk ibadah we le temandang niku ora krana nindakake dawuhe Allah, ning krana nuruti nafsu. Iki ibadah kok krana nuruti nafsu. Lah kok nuruti nafsu, lah terus aku seneng iki, mulo sing tak lakoni iki, nek iki aku ora seneng, aku wegah. Ibadah kok ukurane seneng lho. Ibadah iki ukurane karo Allah diperdoke apa ora. Nek karo Allah diperdoke, seneng ra seneng kudu ditandani. Kalau terus ukurane seneng, cah bidi-bidi saiki SMP SMA saiki ukurane seneng. Mula nek selawatan kae abega-abega iki wis panguman serban nyengkeling pedang. Jebul kae iki anu tegek kanggo ngencang gendera. Jadi sing disengkelit kae iki tegek kanggo ngencang gendera, mbok nandi-nandi diburu. Nanti-nanti diburu, bahasa neng sandingnya orang ngaji, ambok nek nyerak, ngelinjik, weh orang. Mang takon itu ya, weh kok nek selatan itu kan kono-kono mangkat. Weh gak seneng sih, hei ngaji, ah memang apa orang tuwek-tuwek, ini mau. Lemuni memang apa orang tuwek-tuwek. Ki nafsu ketok ini badah nafsu. Wes ora bakal oleh apa-apa, yakin karena ati ini ra ditata niate bener ming ra oleh apa-apa. Mbok lindungono ngantek kaya ngopo, nek niate ora bener ora bakal oleh apa-apa. Apa meneh niate nuruti senenge nafsu wis patah. Kula-kula seneng ngaji karo sing sepuh-sepuh ngeten iki, engko niate bener dene iki. Nah niki jan niate apik-apik kae, wong niate kok nggo golek sang ning mati ngono apik. Apik. Sange tak golek apa? Mbak ya. Enggo, lah nggih tek tuwa niku ora tudo nyadar. Biyen rambut, bringos, jenggot, ngeten iku anger ana sing putih siji age-age le jabut kaya. Ha saiki jabuten. Aneh-aneh. Jabuten entek. Sing jabut malah sing ireng saiki. Ora sing putih. Makane golek sangune mati niate wis apik banget. Karena memang Allah itu selalu ndawuhke temandangi krana akhirat, sinonim krana akhirat, krana pindahan itu berarti nggo sangu rono. Hisip banget anggere ngene iki niate pernah mula ya demenake. Ora ono menyang ngaji itu nyengkelit gendera. Kare repot kok yo. Nyengkelit tegek nggo ngencang gendera. Mula mbok ganjenge kaya ngapa nek kula wis ora anu nek sing ngene kok masalah ketok banget nyolok mata. Sing nuruti nafsu dan ketok banget. Kanjeng Nabi we malah merdoke ngaji we faridotun fardu banget ini. Selawat ki cukup sekedar kelas sunat, ora do ngalap faridotun malah ngalap sunatun. Oh, buat angger ngaji. Sing siji madang sego karo jangan kamu kok lawe brongkos
boleh. Lah yo maksudnya sego jangan rokok maksudnya. Maksudnya ini sego lahwe jangan rokok. Iki paedah ngaji yo kok ngene iki. Wong-wong anu mundak pinter kok ngene iki lho wong-wong. Paedah ngaji iki tadi. Ana kalimatku walik titik weh. Di demo padahal yang ning titik iki mau kene walik iki. Hebate ngaji ngono kuwi kok ya. Wes, nggih. Lagi karena sing ngomong kleru, sing ngrungokke ngerti. Ya ta? Sing ngomong kleru, sing ngrungokke ngerti. Jajal maca selawat ra ono dimu-dimunan. Kleru wae bener mbuh. Eh, sing gerekke ya kuwi waton bengok sak kayane, sing do rawuh melu bengok meng ngono kuwi beda atuh ya nek iki wis marahi saya ngati-ati aku kaya. Nek kleru meneh. Lamun sego jangan lawuh brongkos. Lah ngono ya karo sing dimaksud kene iki sego lawuh jangan brongkos. Anu mentalku dadi drop nek ngene. Wis ngapal le nyusun kalimat iki dadi ngati-ati ngedrep to nek enak kon masalah apa sing tak pangan kuwi ora tak pikir ning omong ning arepe model ngene-ngene iki bahaya kelaru titik kuwi bahaya kon. Pengenan ya aku seneng dalam arti ngaji tenan nek ngaji tenan iku ngantek iso interaksi antarane bener salah, ngantek ono nilai bahasanya kita niku ngaji tenan wong nyatane kekeliruan setitik saja ono revisi ono pembenahan. Isi ku gatek, ayo maksud kula yo gatek iki. Maksud kula yo gatekne kuwi. Jambira ta wis bae. Iki suwe-suwe ra tau bener lho aku. Tuh, Allah ya Allah. Wong ngantek keri-keri niki niku iso diprediksi ke depane generasi-generasi kita itu akan menjadi generasi bodoh. Dalam tanda kutip orang ngerti isine Quran, orang ngerti isine hadis ning fasih. Fasih le maca. Lah ini bahaya sekali ya. Mau fasih maca ning ra ngerti isine, kudune iki ngerti isine gek didadekke penuntun nggo nuntun urip niku men selalu nganggo jalure Allah. Amalan bodho-bodho. Engko nek ngantek kejadian sing senjang sekali salah siji contone apal iki karena pasen niku ning jebul penerapane fatal sing wedok gek ning dunya wae mbok lagu apa wae sing saiki di tren nang selawat ki apal wae sing wedok tuwon wong jajal ngono kuwi krungu kok piye iso gambar kucing ya apa? Sing gambar kucing ya. Gambar kucing apa? Terus kae zoharatinul muayyad biduhurin Nabi Ahmad ya apa? Dek yo seneng yo nirokke kae. Dadi kuwur kuwi apa? Terus selawat yang lain kaya dene murid bil kulo kae. Ujung apa? Belum apa. Ning bahayane iku nek nang omah ning pendak dina ngonek-onekke sing lanang. Bahaya banget kuwi kok ya. Apa iki kok karo sing lanang kok ngono. Wah. Jebul ngonek-onekke yo apal kalimat ya.
kalimatnya apa ke yo fasih kae yo. Kalimatnya ya masih, yang paling parah itu nak ngantek iki iku iki iku apal ngonek ke sing lanang apal, ini kau sok jorok jorok ke pilingan ngini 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 kaya, wah wes wes harus jorok jorok ngini ngini kaya, wah wes ya Allah. Seng lanang yo main dungklok menang. We yo norong makno, norong makno. Kemungkinan wedi, ini kemungkinan, kemungkinan ngalah. Yo nek persentasene cetha 85% wedi. Nek gak ngalah yo main 15%. Wah niki jan masyaallah masyaallah. Ha ngono kejadian fatal apa-apa fasih apa-apa penerapan nul. Penerapan amaliae golek ridho nul. Nek wani ya semangka beda ngeten iki engko krungu ngono kuwi iki dosa gedhe wong wedok kok kaya ngono. Apa dene amal apa-apa hancur. Karena kalau senang sedikit-sedikit orang aja ini kepala malah getak-getak bareng kerungan ini ya kok mulai mesti rubah ya beda lah orang ngaji kan orang ngaji tetap beda aduh ya yang lu ya mikir akhirnya mbak rado gengsi ya sedikit kan itu terus ngelirih ke suara jadi ya gengsi kok ngurah-ngurina ini saya ini mau raih lirih. Karo tangan iki biasane sok nyeneng. Nang pinggiran kae ya terus direm kok ya. Ya wis sak ngene gendoli meneh ngono. Aku. Gendoli. Wah, iki mbangane ngamalmu hancur, mbangane dilaknat, mbangane ra sida oleh swarga, mbok ya wis mending kuwi, mending milih swarga, mending milih diridani Allah. Kendu suarane mulai cendhek, tangane wis ra maju. Dang ta, iki insyaallah berubah. Engko jajal dirasake Pak Neneng omah. Ya insyaallah berubah. Wis iki engko jajal bareng-bareng rasake wae saiki mulai sithik wae. Muga-muga dadi ridani Allah. Muga-muga dadi tuntun dipitulungi saged istiqomah ngaji oleh hidayah ya Allah, barokah manfaat dunia akhirat. Ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.